kanca wonge tapi dhuwit. Dudu. Lah mangkane kanggo njaga keutuhan aku karo awakmu sampe langgeng. Ya, saiki ayo dianakno perjanjian jual beli. Kate njaga keutuhan barang cocok. Oh, lah ya apa? Enggak kaget iya nek iki dhewe. Kate kok gene perjanjian ngono ta? Ya apa mar dhewe 1.500 lho. Yes, iya. Adono. Iya, iya. Sik, tak delokno kertas iki. Nah, Yo kan tulis. Lah ya apa perjanjian jual beli ya? Iya, iya, iya. Hitam di atas putih sih adono. Gelem agak nek gelem urung lho. Iya, karepe. Nah, iki. Nulis. Rungokno ya, nek setuju ya tanda tanganno. Lah sing nulis aku takoni. Lho ayo tulisin sih. Kon sing nggo perjanjian lho aku sing tanda tangan lho, Cok. Iya. Perjanjian jual beli. Tejo tuku jarik Gumar rega Rp1.500. Njaluk siji. Gumar setuju. Nah, kan. Oh, iki ta. Ya apa? Surat perjanjian. Tejo tuku jarik Gumar rega 1.500. Tejo njaluk siji, Gumar setuju. Nah, tanda tangan. Iya, tak tanda tangan aja. Iya. Iya, wis. Aku nang selak mulai kok. Nah, ngono ya. Iki duwe kebon. Iya kan apa? Wis nang endi sing njogo? Kita juga iki sing abang iki. Iya. Nah, sing abang iki sing ijo. Yo. Wis, Aja guyon ta kon iku. Kapan pedhe maneh lho ya. Lek, cak. Lho. Rene ta? Ojo guyon apa rek? Lho sing guyon iku sapa lah ngono adono. Jarike lho. Lho jare apa? Iki lek karuan tekku ta. Sing abang ya abang tok sing juju tok ngono lho apa kon go karo iku. Gendeng akon, pekon kono iku. Sing pekon ku kon. Lah mangkane kono iku sampe tanahno gawe perjanjian jual beli ya kanggo kaya kon ki mang lho. Sawan lho rek ojo guyon rek. Delok ta, perjanjiane delok. Grene iki. Lho, delok niki sik. Perjanjian jual beli. Lho iya. Iya. Tejo tuku jarik Gumar Rega 1.500. rega 1.500. Tejo njaluk siji. Gumar setuju. Lho lah iya. Lah ya wis, iki sing tuku sing njaluk. Wek. Lho ya apa Wis. Lho jot aja. Lho apa? Lho ya apa kan iku? Lho ya apa wis beres ta, Mar? Sing siji tuku. Sing njaluk. Lho anggitmu aku iki ora tuamu kon jalukan. Gak peduli wong surat perjanjiane ono. Apa nek aku takon njaluk aku iku? Lho gak peduli wis kon setuju kon tanda tangan sapa iki? Jajal iki wasno iki. Lho ya tanda tanganku. Lah mangkane iki sing tuku iki njaluk. Wek, bali aku. Wis aja bali sik. Lho kate apa kon kok Kon wis muni bener kanca tapi nek kon gawe persoalan ngene aku tega barek kon lho. Lho teko ya sakarepmu, aku gak salah karo kon. Lho ya. Dijarik kaitane. Ayo balekno kok balek tak Gak iso, duwe wis kon gawa, kon ya setuju, kon ya tanda tangan. Lho gak kon balekno jari. Yo ora. Lho lah nek ngono kon tega barek aku. Lho karepmu ngerti apa? Bali aku mentol barek kon. Wis bali ya. Timbang aku rame wong desa nek sing ngatur. Tarepotno kon. Repot nanti kon. Lho nang Pak Lurah. Sapa lurahmu? Lho deler. Yalah. Deler. Alah. Lho cek entene rek lurah dari dikodangi ala. Kon kate repot. Ayo tak gono Pak Lurah. Nang lurahmu ta? Iya ayo. Ayo, lho. Ayo, Sakarepmu ayo, sakarepmu. Ayo. Ayo. Panjeni dadi pamong desa iki ya ora gampang. Sepisan
Dadi pamong desa saora-orane kudu bisa majukna desane. Buktine saiki angger desa wis padha mbangun desane dhewe-dhewe. Lah nek desaku iki sampe keri karo desa-desa liyane. Lho, lak camah olehku dadi lurah. Desa liya-liya iku wis padha duwe sekolahan, panggon-panggonan ibadah ya wis apik-apik. Lah luwih-luwih desaku iki saupama nganti keri marah ora karo-karuan. Lah gunane apa olehku dadi lurah iki? Ya untunge bojoku iki kok ya rada pinter ngerti dadi bojone lurah. Ning sayange nek ngomong rada ora kena dirungokno kuping, nek kadung muring-muring suarane cemelenteng kaya kenceng keterak celeng. Bu. Apa sih, Pak? Kok tenan kaya ganore wangi sampean iki kok yo ngono nek. Terus aku se ono tamu nyemanti masak patenan arep kok maju mundur. Ngene lho. Napa? Anane aku ngomong dhewe iki lak mikir desa iki ya, Bu. Saya jajare sampean ngomong karo aku mikir desa sing piye maneh. Delok entah desane awak dhewe iki ya senajan ora kari. Tapi delok desa liya-liya iku kemajuane, sekolahane wis apik, masjid, sanggar, kabeh wis padha dibangun. Lho terus nek desane dhewe iki lho tetep kaya ngene ya senajan wis ana sekolahan, wis ana masjid, nanging lak rada kalah maju aku iki tak pikir. Wah, aku ki kare karo sampean, Pak. Sampeyan kudu duwe pikiran, sedeng to aku wong wedok ngene dadi bojone lurah gelem to sampean sawang dhewe. Kumpulan PKK ya wis maju nek ketanggung aku. Iku kan ketanggungane wong wedok. Nek kaya bangun sekolah barangku kan ketanggungan sampean sih, Pak. Lah mulane karepku pamong-pamong liyane barang iku lak ya takon melok mikirno, Bu. Lah iya, kaya arek-arek sing cilik kali iki deloken ta. Melu aku ki ya seneng nek ngomong kropo-kropo aku melok kesatuan gone PKK Bulurah Sariane iki lho. Kok seneng banget aku saiki iso gawe apa-apa. Sedeng arek cilik ngono nyulam taplak meja ya wis iso dhewe. Brude ya wis iso dhewe. Tetapi kan kumpulan PKK sak kampung kene iki bubutan taplak ngono wis bisa gawe dhewe-dhewe, Pak. Wah, bener nek pancen ngono aku dhewe ya seneng, cuma ngene lho. Kanggone arek nom-nom sing golongane arek lanang-lanang. Karepku iki mbok ya gelem kumpulan olahraga. Delok entah nalika semono iku sampe yamene iku arek nom-nom lak gak enek sing ketok giat oleh nyanggone lapangan ngono. Lah karepku iku enek kumpulan bal-balan ya tak tukokno bal. Ngono iku ora enek sing padha metu nyang lapangan. Lho lah ya repot sing. Iku kalau sampean kudu sing giat, Pak. Perintah bocah nom. Nek ora nom-nom ki diumbat dipesak rasane dhewe ngono ayo. Ya wis telalu gak ono sing giat, Pak. Lah gunane apa lek nggawe lapangan nak mono jembare iku lho. Karepku cari barang iku lho. Lah tak kongkon melok-melok sih wong cari iku klebu nggone pamong sing luwih enom umur-umurane tak kenyontoni karo arek nom-nom liyane iku lho. Ngono sih karepku iku. Pacare iku nek nduk kene tok ngomonge karo sampean ki enak. Tapi nek mungkone pendopo kene pacare iki ya wis seje kok. Pak omong ngene coba-coba tak lungon. Ya adule arek nom-nom iku lho, Pak. Ya wis bawes ora perlu kok apa iku nggone nggugu adulane arek nom-nom. Sing penting ya dibuktekno ae. Ya Pak, lah nek ketanggung aku delengen tok PKK kene kabeh iki. Saiki wis padha seneng, atine wis padha bunga. Sacokaku melok kumpulan Bulurah Sariane iki pikire wis gede-gede, wis pinter-pinter. Aku yo asem Pak dadi bojo sampean yo wis seneng. Iya, lah iki koperasine barang kok ya wis ono. Wis tambah gede Pak saiki, Pak. Ayo. Kok dengarane? Hah? Nggih. Yalah, kok iki lho kok dengarane jangan teko kene. Lah kok Piye enten damene saiki? Sajane kok yo guyu, yo mesen. Nggih, Bu. Saya gawe apa karo karo. Ajeng enten damel le, Bu. Gawe apa? Lemu Bu saniki, Bu. Oh, saiki seneng aku, Dik. Wis gak duwe pikir susah ngono, Dik. Wis seneng. Kalau dhewe iki ngoten arek. Heeh.
Jelas gelas apa kene apa niku? Yo ngono. Ya apa sih, Bu? Bu iki lak tamu-tamu lanang sih. Mosok kok dadakno semrekut dhewe mestine lak ya aku sing nemoni. Orane sampean iki kaya medo aku. Saringku nek wong medok iki nek wong lanang duwe tamu, wong medok gak beratekno. Ora iso srawungan karo bojo, ora iso nglungguhno wong lanang. Nek ngene iki sampean maido karo aku. Yo gak dipaido piye wong ya kaya ngono sawangane lak gak pantes ah. Iki daya lanang. Lah nek omong kemrubyuk dhewe sampe ora oleh selo oleh ku kate ngomong yo. Nuwun sewu mawon, Pak. Sapa iki? Empun ta. Empun ta niki. Lho, apa? Empun mari. Omonganmu. Wis Bu kono, Bu. Nyingri kono wis tak. Jare sak susu balik, Dik. Mboten. Nek kopi dhisik ya. Mak jangan makan apa? Ya wis kono. Empun ta, empun mari, Pak. Wis. Kula nuwun Pak Lurah. Ah, wis kasep kowe iki omonganmu kok dadak. Lah kacula nuwun wau ndika tasik geger. Iya. Niki enten damele Pak Lurah kula. Lho, sapa Gumar ta? Nggih, Karo Tejo. nggih. Lho, enek gawene apa sawane kok kesusu men? Ndika urus niki. Lho, Niki lho. Urus apa? Nuruti karepe Gumar niki, kira kan karepe yen napa niki? Pokoke niki ndika urus. lho lah iya sing tak urus iki lho apa kok dadakno? Kon niku ndang ngomong. Nggih, kula nek ajeng repot ta, Pak. Lho, lah iya nek repot iku lak mesti ana sing kok repotno iku apa? Sapa lho? Ora iso sing. Niki lho, ngrepotaken jarik niki lho. Lah jare iku salah ya apa kon repotno? Nggih, mboten salah. Lah nek gak salah lah apa kon repotno iku? Lho, niki lak ngeten ah, kula niki lak dagangan ah, Pak. Lah iya dagangan ya wis kok dadak. Nggih, wis. Lho, lah iya. Ya apa rek Pak Lurah kok ngurus kok. Mangkane tak pun geger mawon ta, Pak. Lah iya kon niku ngomong sing cetha tekamu mrene arep apa? Nggih, napa-napa nggih arep. Lho nek kono apa-apa arep aku lak gak uman. Sing boten omahe napani. Lah ya apa-apa kon arep sembarang arep kon niku. Wah, dadah Pak Lurah. Ngeten lho, Pak. Kula niki jenenge ngrepotaken jarik kula sing digawa Tejo. Lho. Dadi sing kok repono iku Tejo lak ngono. Lho nggih ngrepotaken Tejo, Pak. Lah ya ngono kok dadak jare kula digawa Tejo. Nggih, gopo ngrungokaken ndika geger niku mau. Lah terus salah ya apa Tejo kon repotno iku? Lho ngeten lho, Tejo niku lak nggawa jarik kula, Pak. Oh, nggawa jaremu. Nggih. Balekno ta, Jo? Balekno ta. Balekno eling-eling aku nggawa jaremu dasarku tuku, mosok nggawa tok ah. Kon dasarmu tuku. Nggih, Pak. Ah wis dituku lak ya wis kok dadak. Lah nggih. Wis dituku direpotno. Lho nggih tukune nggih tuku, tapi mriku ameke niku kliru. Lho. Wong kon awakmu kliru ngono. Lho, kleru yen apa mboten? Gak kliru. Mboten. Wong gak kliru ngono. Nggih dhisik Pak Lurah, ndi kon iki jeneng ngurus perkara tak takon-takonan. Lho, ayo ngurus perkara. Niki ngeten lho. Tejo nek tuku jarik kula. Iya. Rego 1.500. Ayo wis cocok ngono lho. Siji niku rego 1.500. Lho lah iya. Lah terus mriku apik loro e. Kon apik loro, Jo. Lho nggih. Lho, wong siji rego 1.500 lah apa kon apik loro iku? Lho, eling-eling kula apik loro niku sadurunge kula duwiki, kula nggih mboten enak-enak, Pak. Kula nggih ndamel surat perjanjian. Oh, gawe surat perjanjian. Tanpa enten surat perjanjian mboten wani kula serampangan apik loro, Pak. Oh, sendi sih apa? Lah niki perjanjiane lho, coba Endi, ya. Sen? Lah niku napa? Ya Ini lho. Tak wacane. Niku perjanjiane niku. Tejo tuku jarik Gumar rego 1.500. Tejo njaluk siji. Lah. Gumar setuju. Nggih. Sing tanda tangan iki sapa? Kula. Kumar niku. Lho, ya wis bener ngene lho. Nggih. Dikon kok benar-bener apa sih, Pak? Lho, ngene lho, Mar. Hukume wong dol tinuku. Nggih. Nek sing dodol wis saleh, sing tuku wis gelem, iku wis sah. Lah luwe-luwe iki nganggo surat perjanjian, tambah kuat iki. Tejo niki apike loro. Sing kula dol niku mek siji, sing dituku siji dipek loro niku kok bener mawon dikon niku. Lho iya, lah kon lak tuku mok siji, Jo. Lah niki napa, Pak? Tejo tuku jarik Gumar ke 1.500 rupiah. Iya. Tejo njaluk siji. Eh.
Semar setuju lah niki sing njaluk, niki sing tuku. Ngono ta? Lah yo napa? Oh iya wis bener, Mar. Kok bener mawon dikon niku? Lah iki lho surat perjanjiane. Tejo tuku jarik Gumar 1.500. Tejo njaluk Tejo njaluk siji. Lah, Lah sing iko sing tuku. Lah, Lah sing iki sing njaluk. njaluk. Wong kon wis tanda tangan ngene lho. Nggih niki jare dagangan mboten dijaluk-jalukaken, Pak. Lho, Maksud kula, ya, Hmm. rego 1.500 niku lak siji ya. iya. Nggih njukuk siji, lan apa njukuk loro niku. Oh iya, mestine lak njupuk siji. Oh, digorus. Iya. Pun beres apa? Nek beres lah aman to. Kok dhisik ta kok dadak. Ndika takon. Mestine lak njupuk siji sik kon. Lho, lah niki perjanjiane enten ngeten keadaan Lho iya enek sing njaluk. Lah nggih, niki masa tukuan iki gak njaluk sih. Iya wis bener. Ngisi tak Pak Lurah ndika niku saged mutusi ta gak perkara niki. Yo ya teh iso wong lurah gak iso mutusi apa sih. Lha nek ndika putusi. Wis ngene ae. Wis Bapak, lilakno ta. Wong adare jarik siji ya. Lila wong barang niku dagangan jare Iya, tapi ya tak urusi, tapi kon meneng ae, aja katik ngomong. Lho, Wis, lereno kono meneng ae. Aja katik obah. Aja katik ambekan. Wongko lan. Ya wis meneng kok tanduk kono aja melok ngomong ngono lho. Pun beres apa? Oh sik, kon tak takoni beres ya beres, cuma ngene, Jo. Napa? Lah ya kon iki tuku jarik kok sampe loro iki kanggo sapa? Lho, nggih kanggo bojo kula. Oh, dadi ku kanggo bojomu. Nggih. Dadi upama teko omah, dijaluk bojomu oleh. Angsal. Temen aku niku. Oh, nggih lah kula nukaken bojo kula kadang. Wis ya. Tapi ngene sembarangku ya nganggo surat perjanjian. Nggih, Pak. Ya, saiki tak gawe surat perjanjian. Lho, Ya, nggih, ya napa? surat perjanjian. Tejo tuku jarik loro. Kanggo bojone teko omah dijaluk bojone oleh. Tejo setuju. Nggih. Tanda tangan kene. Oh, niki ta, Pak. Mm-mm. Nggih, anjene niate. Lho, ndika urus lho, Pak. Kula lho, Pak. Iya, wis. Ampun. Nah, Pun beres ya, Pak? Kono wis tanda tangan, Sing. Pun. Iya, wis beres. Nah, saiki kowe larane kono. Nggih, Pun. Mar, Nun, wis ngene, soalnya jarik siji wis saya kelasno. lho kok dikelas kerjaan apa sih, Pak? Iya, tapi ana ijole. Empun Nah, nek saiki dikojo. kon ora perlu mule. Kon budal nyang omahe Tejo. Lah perlu nih. Nah, bojone Tejo iku sejaluken. Lho, budal tengene Tejo? Iya. Yo kok bojone Tejo? Lho, kok bojone Tejo. Lho nggih. Lho. Kok sik, Mar. Lho, ya napa sih, Pak? Ya napa sing digani, Pak? Ya napa apane? Lho, niku bojo kula, bojo sah, bojo kawin lho, Pak. Lah ya senajan bojomu iku wong dijaluk Gumar ya babas sih. Kok dijaluk ya napa? Klerange pati dijaluk bojo arek dijaluk. Nggih. Kajenge pun sewek kula lan siji ketemu. Kok diurus. Kok Lah, lah niku. sik ngene lho. Kon kok cik gopoh sih, Cok. Sahabat gopo ya napa bojo dijaluk hari ini. Sing tanda tangan nduk surat perjanjian iki sapa? Kula. Lah kon rungokno ta waca surat perjanjian iki. Nggih. Surat perjanjian Tejo Nggih. tuku jarik loro kanggo bojone. Nggih. Teko omah dijaluk bojone oleh. Kon setuju. Nggih. Lah iki tanda tanganmu. Lah, nggih. Lah ya bapak dia dijaluk Oh, Gumar. dikone ya napa sih, Pak? Lho. Bojo sah ini Ayo lah iki lho deloken perjanjian iki lho. Teko omah dijaluk bojone oleh. Lah kon wis oleh lho apa katene geger. Gendeng kok niku. Wes, saniki ngeten mawon, Pak. Nggih. Nggih, kersane Gumar tenggene omah kula, bojo kula disirik Gumar mboten napa-napa. Iya. Saniki kula sing ngetakan kali Pak Lurah. Ya takon. Lah saniki putusane Pak Lurah ya napa? Kudu pegatan. Nah, temenan. Iya. Nah, nek ngaten damel surat perjanjian. Nah, Putusane Lurah Kudu pegatan. Pun, dika tanda stang mriki. lho, aku tanda tangan. Nggih. Oh iya wong tanda tangan ngene lho kan. Oh wis, Pun nah, wis. Gumar mulai nanggarku gak apa-apa. Sing Iya. penting aku tak njupuk bulurah. Lho, Ah, kon iku ngawur ae lah apa bulura kok jukuk iku. Lho, lah napa bulurah kan dadi hakku kula sih? Lah apa dadi hakmu iku? Masa dika niki lali ta ya pekun. Lali tak pekun. Nggih, Pak, sing damel perjanjian iki lho. Perjanjian. Putusane lurah Kudu pegatan. Lah nggih, lak kudu pegatan ta. Lah iya. Dika pun tanda tangan nggih dika pegatan. Lah, aku Lho. tak nangane bulurah. Kok sik. Ngawur ae lah apa aku pegatan iku. Lho lah niku putusane lurah kudu pegatan. Itu amang dika dhewe Wis tanda tangan dika, Pak. Sing pegatan aku. Nggih. Ngawur ae. Karepku
aku putusane lurah kudu pegatan, sing pegatan iku Tejo. Lah niki Lah, niki mboten tejone ngeten kok. Putusane lurah kudu pegatan Lah. mboten tejone. lho, gane Tejone. Mboten enten Dadi aku sing pegatan. Nggih. Ngono kok Lho. buyar wis ora surat perjanjian wis. Lho, lah kok ndiko Lah ya apa? Lah dadi suwe ya apa? Lah terus Surat perjanjian ngawur lha apa kok malah aku sing pegatan niku. Oh, iki pekarane ngono lakon dhewe aja sing marahi ngono. lho. Perkara apa kulo, Mas? Kok sik tak lak kon tuku jarik, ya. Tuku jarik umumnya tuku jarik siji rego 1.500. Ya siji kuwi gawa tumun wong tuku ning njaluke. Saninge tenan Pak, niki blakrak-blakrak ben karuan diko pegatan bojone Tejo ilang kula ben gak ada jari, nggih. Ya iya. Saiki jariku balekno nang Wis. api. Lah terus duwe ku ya apa? Lho. Balekno siji. Lah Balekno siji. siji. Ngoten apa? Iya. Kon ngerti, Lah, Pak kok- Lurah sampai kesro kaya ngono. Kali ya teko akal bolo semu. Tadi sampeyan
iki dalan urip enak kepenak. Lah ya apa marine sakjroning Londo duwe panguwasa daerah Pulo Jawa. Ana ing dununge daerah Kabuh. Ora ana siji loro wong sing dipercaya ya kejaba aku Dargo. Lah mulai iki Londo miwiti gawe dalan utawa mbukak dalan dununge dalan Kabuh antaraning Babah. Nah lek dalan Babah Kabuh antaraning Babah wis tekan ning Padang. Londo duwe kasanggupan karo aku. Aku arep diganjar zakat gedene, malah arep diwenehi pangkat. Lah mula dina iki sak kabeh para kawula dununging kiwa tengahing daerah Kabuh tak ritno. Sing sapru kudu mbongkar pegunungan Grobogan. Sebab Gunung Grobogan iki sing ngalang-alangi dalan gedhe Kabuh antaraning Babat. Tapi sayange, kaya ana sing nyeleneh. Ya kanca dhewe dununge ana ing Desa Mbopong kejaba Reksajaya. Reksajaya iki tak jongsra becik. Ayo ta bebarengan nyambut gawe karo Londo. Uripe gak koyo ngono ae. Tapi dhewene kok tansah mentang-mentang, malah kok mandegane kawulane utawa rakyate. Kancane diritno mbangkang ora gelem nyambut gawe. Lah iki nek aku gak bisa merantasi bab garang koyo mengkene, ora-orane aku dipaidu karo Londo, uga aku ora bakal entuk ganjaran. Tapi aku Dargo kurang ya apa? Diperdaya Londo ya minangka aku lagu daerah kene. Saatas Reksajaya nek aku gak bisa nanggulangi, percuma aku dadi anak Mas Londo. Sing penting tak petokane kuli-kuli kabeh nek sampe mbangkang, aku dudu minta.